goreng bareng iki opo iku? Nggih. Nggih. Niku alhamdulillahirabbil alamin. Enten keluarga ingkang kepaten niku sesungguhnya niku nggih mboten enten kesusahan. Sesungguhnya niku pun kodratipun Allah, pun takdiri Allah. Ngoten nggih. Dadose enten keluarga sing pejah niku napa ingkang sampean laksanakaken napa mawon nggih mboten napa-napa. Termasuk panjenengan damel makan-makanan napa malih panjenengan damel persiapaken damel selamatane ingkang ahli kubur menika. Termasuk napa niku sego goreng. Sego goreng. Mboten enten dalil napa. Napa niku? Mari paten. Lah nggih, mboten napa-napa jenengan. Tapi umum krana niki menungso nggih enten akal pikire sing beberapa tahun urip akhire pejah krana takdiripun Allah, krana kodrate Allah. Nggih kita susah. Niku lumrah mung sekedar susah mawon. Dados panjenengan senajan pun ahli kubur ditanam ten kuburan menika mboten napa-napa jenengan damel sego goreng, jenengan damel napa? Jangan kelor. Napa? Biasa jangan kelor, biasa gak oleh. Gak oleh masak jangan kelor dhisik sadurunge 100 dina ta ya apa ngono kowe. Lah niku kita niki tiyang Islam umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kita manuti ajaran Islam niku, agama Islam ingkang dibawakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nika. Sampeyan damel jangan kelor, sah-sah mawon. Wong jangan kelor niku menurut ilmu kedokteran niku wau vitamine pun kathah, damel kesehatan. Mboten napa-napa. Sakderenge mboten ngertos mongko menika enten anjene. Lah ana wong mati aja gawe masak jangan kelor, ngoten to. Lah niku krana singen ajaran Islam memang sudah diajarkan tapi belum menyeluruh, belum menyentuh. Sampai sekarang pun nggih niku wau. Tasih enten sing nggih nurut aturan singen. Krana jangan kelor niku umume damel mandiin mayit. Ngoten to. Lah nggih umume niku krana pas mayit iki kuwatir enten ilmu susu, enten ilmu napa kan ngoten niku. Sesungguhnya ilmu agama Islam yang dibawakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nika mboten napa-napa niku. Nggih. Nek sampean tanglet dalile nggih mboten enten. Coba mawon dalile sampean tanglet ten dokter. Teng perawat, pokok jenengan didalili lho iku ngono, jangan ingkang kata vitamine. Terutama niku dibutuhaken tubuh dateng pertumbuhan larih alit-alit. Lah ngoten menika nggih. Dadose niki wau lek enten keluarga pejah apapun sing panjenengan lampahi termasuk menyediakan makan-makanan orang yang umumnya nyelawat menika mboten napa-napa selagi niku halal. Lah ngoten nggih. Mboten napa-napa nggih termasuk jangan kelor niku. Nggih termasuk jenengan pun ngalami tedo-tedoan menika. Selagi niku dihalalaken dateng agama nggih mboten napa-napa. Napa malih? Pun nggih alhamdulillahirabbil alamin jangan kelor niku ancene singen. Tiang Indonesia niki sanes tiang Islam gadai agama kiyambek nggih meniku jangan kelor niku umume damel ngedusi mayit rono niku wau umume singen tiang-tiang menika tiang Jawa menika identik dengan kekuatan kanuragan sehingga napa-napa niku nggih niku wau susuk akhirnya pejai soro terus enten seorang wali yuwa yang berkata enten napa niki kok rame-rame niku yai niku ulama niku pemimpin agama tiyang kajenge pejah mboten saged-saged niku oh ya wis petikno kelor iku gosokno nang awake lah menika niki ajaran
ingkang sak temenane. Dadose umum jangan kelor niku dados doktrinan tiang-tiang menika terutama tiang Jawi niki ten Indonesia niki nggih niku wau akhire mboten ditamel jangan krana doktrine ngoten niku mboten niku kenyataanipun jangan kelor niku mengandung vitamin ingkang dibutuhkan terutama datang bayi-bayi menika pertumbuhan otaknya, pertumbuhan fisiknya. Nah niku nggih Mbak Ririn nggih. Nggih pun ngeten nggih. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.